Kasus maling kewan ternak khususnya sapi mbalik nggawe kagete warga Kabupaten Tuban. Peternak saiki dibayang-bayangi ambek rasa wedi amarga wilayahe seakan-akan dadi nggon sing aman kanggo maling nglakokno aksine. Iya. Catatan hitam iki kedaden selama 3 tahun berturut-turut. Pas tahun 2026, 4 sapi nggone warga Kelurahan Payuran, Kecamatan Palang ilang digasak maling sampai saiki kasuse durung keungkap. Melbu tahun 2020, aksi sing padha mbalik nok Desa Telaga Waru, Kecamatan Merak-Urak. 2 sapi warga ilang tanpa jejak. Sawentara tahun iki kasus kemalingan malah tambah akeh. Akehe enek sapi nok Kecamatan Jenu ambek Merak-Urak ilang tanpa jejak. Saiki pihak kepolisian ijek nglakokno penyelidikan. Nindak lanjuti keresahane masyarakat, Satreskrim Polres Tuban janji ngekai atensi khusus nok kasus iki. Polisi saiki ngupayakno ngumpulno bukti ambek rekaman CCTV nok sekitar lokasi kedadian kanggo nggudak pelaku. Kanggo ngurangi kriminalitas, polisi ngehimbau ben warga ningkatno kewaspadaan ambek memperketat penjagaan kandang terutama pas nyedai riyaya besar. Siki Muhammad, JTV, Tuban.